Kapan iki mulai Sunni Syiah kok gulut iki kaya ngene iki? Jane sing akeh nyebar di medsos iku Syiah ta Sunnine. Nah, nek tak eling-eling, mulaine iku ketika Iran jatuh. Tuh mari ngono moro-moro Iran iku musuhan karo Arab. Mergo jeragane wis seje. Biyen padha-padha duwe jeragan jenenge Amerika Serikat, mari ngono Iran belot gak njeragakno Amerika meneh. Sejak itu ada kekhawatiran politik, perang dingin terus menerus. Mergo nek ngomong Iran gak tapek wani, akhirnya sing dituding Syiah. Yang ngono kira-kira. Nek persaku zaman dulu akrab, nggak ada masalah. Orang Syiah di Madinah itu banyak, turun temurun ke zaman biyen ya Syiah wisan. Gitu, akeh. Di Kuwait mayoritas apa? Di Bahrain lebih dari 50%. Mungkin nek kate gelut temenan iki temen ta kon niku. Temen ta kate gelut. Engko nek meneh-meneh kualik ya apa? Bagaimana kalau nanti Anda yang sekarang memusuhi, besok-besok Anda akan dicintai dan dilindungi oleh mereka? Bagaimana? Karena ternyata ini bukan masalah Sunni Syiah. Anda ini diadu domba oleh kekhawatiran politik dan kepentingan politik. Misalnya inilah salah satu contohnya. Cak Bel tadi sudah menyebut beberapa ya. Iran itu berpendapat, Syiah itu berpendapat bahwa Masjid Haramain, Masjidil Haram dan Nabawi itu adalah haknya seluruh umat Islam di dunia, bukan haknya kerajaan Arab Saudi. Maka sesungguhnya kepengurusan haji dan umroh itu seharusnya adalah kepengurusan yang ditunjuk secara menyeluruh oleh umat Islam dunia, bukan kerajaan Arab Saudi. Lah yo gak gelem Arab. Lah rugi aku oleh dodolan sego karo nggon kos dan seterusnya. Itu salah satu sumbernya. Sumber yang lain adalah ya Israel karo Amerika ya gak gelem wong Iran kaya ngono. Anda tahu pesawat MH370 sengaja nganggur jenengku iku MH. Itu kan aslinya dibajak lewat udara dengan remote untuk dijatuhkan di Iran. Tapi karena pertimbangan mendadak akhirnya dibawa ke Pulau Garcia itu. Sama dengan penyerbuan Gaza pada tahun 2008 atau 2009 itu adalah tryout sebelum menyerbu Iran. Jadi bapak-bapak sekalian, ibu-ibu sekalian, sampean itu insya Allah tidak tahu apa yang sebenarnya terjadi di balik semua itu. Iki politik kabeh iki adu domba. Gitu loh. Lho nek aku kok tuduh si tudun. Engko kok golek isi aku ya gak ono. Nggih endi si aku? Sebelah endi? Nggih sikil gak ono dek iki. Gak ono aku si B ya. Gitu loh. Atau gunakan saya untuk menghalangi Syiah melakukan keburukan di Indonesia, gunakan saya. Dan saya tidak akan gunakan pasukan Ma'iyah. Tak ijenan nih. Sebutan jenenge sapa? Tak paranane, tak tukokne soto. Tak jaing guyu, wis nek karo aku mesti guyu wis. Kate mbantah gak sida wis kadung guyu kok. Wis tak aku nganggo ilmu sihir cara mentura ngono. Gak rek. Gak, insya Allah gak, insya Allah lah, insya Allah. Ya apa ya? Gak. Gue ngomong insya Allah sampean gak yakin. Nek aku ngomong pasti Gusti Allah muring-muring, angel lagu iki. Lah, mak yai ngono iku rek. Dilema, ada dilema. Nah, hidupnya kita tuh, hidupnya hati kita itu karena banyak dilema. Contohnya ndonga. Udhu'uni astajib lakum. Nek kene gak ndonga Gusti Allah ngene, cek sumbunge kon gak njaluk. Ngono. Engko nek kene ndonga, kon iku gak percaya aku ta? Kok njaluk-njaluk iki? Kurang apa aku nggae kon? Ya napa sing bener niki ya napa? Loh, di situ kan asiknya hidup di situ. Bener tak gak? Kalau Anda punya kecerdasan begitu, ya Allah berilah aku kesehatan. Lah kon niku
bendino melaku lancar njaluk kesehatan iku ya apa gitu iku nek ndonga nek gak ndonga mulane gak ndonga wis anu ta wis mantep temen ta uripmu ngono. Tuhan tuh meletakkan kita di dalam kemesraan cinta yang seperti itu. Kan itu namanya cinta. Love hate relationship. Ya ono cinta, ya ono benci. Bojo minggat, iku tujuannya duduk minggat, tujuannya cek disusul. Yo kan gak ero wis to rabio. Kok seminggat, engko deloken begitu dhek minggat teko njaba dhek ngene. Kok gak disusul-susul? Ya ngono. Ngono re. Loh, kalau Anda memahami cinta dan menikmati cinta, seluruh hidup ini sebenarnya Anda akan cari enaknya, cari baiknya, cari kemaslahatannya dengan ketegasan tauhid dulu. Agar bertauhid semua menjadi nikmat. Itu. Nah, ini contoh aja bahwa dipelajari. Kalau agak lebih praktis sedikit, ngene wis. Iran sama si A beda dong. Ya tegak. Di Iran yo ono wong Sunni barang. Si AA sama si AB ono 6 ya Pak kira-kira. 6 ta 8 gitu. Lebih. Ono fakultas, ono jurusan, ono ya Pak. Ono program studi, ono menani sore peminatan. Berarti si A yang ngono. Ono si A universitas, ono si A fakultas, ono si A jurusan, ono si A prodi, ono si A peminatan. Muncul pedal-pedal meneh. NU, NU PKB, NU Said Agil, NU Hasyim Muzadi, NU Gusolah, NU Mbah Maimun, macam-macam NU kabeh. Gak ono kok NU sitok, gak ono. Maka si A juga gak mungkin sitok. Nikah mut'ah. Kon kepingin dong nikah mut'ah, takjak kon. Dalam waktu takjak kon. Nikah mut'ah terjadi setiap hari di puncak Bogor. Bawen dino. Awan bengi esuk sore ku ana kawin mut'ah nek kono. Termasuk di Jalan Matraman dan di Jalan Cikini ku ya ana hotel mut'ah. Pokoknya nyewa diluk. Dan ketoke gak ana wong Iran. Ndelok pakaiane, ndelok bahasane iku ketoke kok. Ya aku gak ngomong Arab, kon sing ngomong Arab. Nek kepingin iya ya rono nang penginapan-penginapan di seluruh puncak itu. Dan itu memang pusat pariwisata dari Timur Tengah. Kan gitu. Jadi kawin mut'ah ya ono. Cuman duduk seperti yang dimaksudkan selama ini, akeh di Jakarta ya akeh gitu loh. Doli sudah tidak ada, saya pindah nang macam-macam gitu. Oke, nah jadi pelajari Iran, pelajari Syiah, pelajari jurusan-jurusan Syiah macam-macam. Ojo sebuah sekte kok gawe menyalahkan keseluruhannya. Misalnya nek ono wong Sunni kok korupsi, jangan terus menyimpulkan oh Ahlussunnah wal Jamaah itu menghalalkan korupsi. Gak mek ono arek situ korupsi kebetulan wong Sunni. Gak ngono sih. Ojo terus gejala satu orang dipakai untuk menilai semua orang yang lain yang segolongan. Iku loh. Kita juga banyak kesalahan. Mosok wong Sunni kan duwe salah. Mosok sih. Selain Rasulullah kan tidak masuk. Apa mungkin Abu Bakar benar 100%? Tidak. Sampai Ali juga tidak benar 100%. Bahwa wong gedek-gedek no Ali, yuk nek ono di Kristen niku gak melok Kristen nih, pokoknya melok Yesus ya ono. Pokoknya aku iki seneng karo Yesus, aku tak melok Yesus. Jadi ben tahun niku nggawa dadung dikai wesi, ngene Yesus, sampai kuatin kabeh untuk mengenang penderitaan Yesus ngono. Nah, itu perlu kok tiru. Nah, orang Syiah itu mungkin karena ya gini, mereka Iran sangat kuat, Amerika tidak berani, Israel tidak berani, sapi turuti.
yang harus kita pelajari, tidak berarti saya berusia loh ya. Kita itu kan belajar di surat Az-Zumar ada ya bahwa orang yang mendapat hidayah Allah itu adalah orang-orang yang mendengar semua perkataan. Artinya mencari ilmu dari siapapun saja terus dipilih yang baik yang dia pakai. Artinya kalau mengutip Quraisy Shihab ya enggak masalah, mengutip Hitler enggak masalah, mengutip Abu Jahal enggak masalah. Emang enggak bisa kita belajar dari Abu Jahal? Aku kan ben tau pegatan. Terus aku mari ngono wong kuwi cik goblok ya aku dikon kei nasihat perkawinan. Lha apa sih arek? Amarga aku gak iso nolak. Akhirnya aku nasihatku sederhana, pokoke rek kon nek rabi aja kaya aku. Ngono ae aku. Lha wis gampang. Aku iki tau pegatan mergo aku salah lah manajemennya. Nah pokoknya kon angger kon gak kaya aku, insyaallah dunia akhirat. Wis enak toh. Nang maling iso sinau tagak. Nang koruptor iso sinau. Pol. Lu kok nggak boleh apa kalau Anda belajar dari wah pohon pisang itu menurut gini wah ini kita dapat ilmu dari pohon pisang. Terus kok sekarang dia nyembah pisang. Lha yo gak ta rek ya sinau teko pisang lho rek ngono tok ae. Taek iku. Yo kependem campur lemah kudanan terus mengendap di tanah 1000 tahun dadak dadi akeh. Dadi akeh. Oleh tagak sinau nang taek. Dari taek yang dadi akeh itu kita belajar di mata Allah dan di dalam hukum pecinta Allah tidak ada sampah. Rabbana ma khalaqta hadza batila, tidak ada sampah. Sampah itu konsep kebudayaan. Tidak ada kotor. Kotor itu sesuatu yang tidak pada tempatnya. Ya toh? Wis saiki iki tak delei maman, tak dadi kotoran. Iki tak ngene dadi kotoran. Kon percaya aku ngene terus. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim. Percaya kan? Jadi kotoran itu tidak ada, yang ada adalah sesuatu yang tidak pada tempatnya. Jadi tai itu tidak ada, tai itu berguna. Makanya aku gak apa-apa arek gawe apik. Ada dua alasan untuk menghayati dan untuk mendapatkan ketakjuban ya Allah, betapa Allah itu apa yang sudah kita kubur, kita buang, ternyata Allah menciptakannya melalui waktu menjadi batu mulia. Ono sing badar besi, ono sing kalimaya. Jane yo ngarang iku. Ono saiki sing nyar ya buat Hajar Jahanam coba. Ono iku. Ono Hajar Jahanam iki. Lah iya ono watu kok jahanam iki. Sing jahanam lak menungso. Loh, tapi enggak apa-apa, terserah itu kan itu soal kegembiraan manusia. Yang penting kalau kamu pakai akik, kamu mendapatkan ketakjuban kepada betapa Allah itu tidak pernah menyampahkan sesuatu. Itu, lah apik ya. Jadi saya ikon gawe ali-ali iku nganggo akik iku mantep toh. Kok seneng akik. Aku nek karo Gusti Allah gak kagum sedina lho, gak enak. Mulane aku ngene terus wah. Wah, terus kagum sama Allah. Nomor loro, Muhammadun basyarun walaisa kal basyari bal huwa yaqut wan nasu kal hajar. Muhammad itu makhluk biasa, tapi jangan pikir Muhammad itu sembarang makhluk sebagaimana makhluk biasa. Tidak, dia itu yakut. Ada unsur safirnya. Rasulullah itu ada unsur ayo sing apal-apal iki sing dodol lagi ayo. Zamrud, ada unsur. Rasulullah itu batu mulia. Rasulullah itu mutiara, berlian, semua yang mulia-mulia ada pada dirinya. Jadi kalau aku memakai akik, itu aku tidak bisa mengelak. Cintaku bertambah membara kepada Rasulullah SAW. Iki khusus promosi bagi penjual akik. Cek seneng arek-arek iku ya. Mbok oleh bahan meneh-meneh arek iku. Meneh ditulisi kiose iku. Bal huwa yakut. Seneng arek-arek. Meneh ono tulisan Arab Muhammadun basyarun laisa kal basyari
bal huwa yaqut wan nasu kal hajar. Terus ni sore dikek terjemahan utawa gak tidak terjemahan. Pak kok enten ayate? Lho mboten lho sampean. Ngene lho. Wah, terus diceramai itu. Asik ya. Ma'iyah itu menemukan kemuliaan di semua makhluknya Allah. Karena tidak mungkin Allah bertajalli tanpa menemukan kemuliaan. Lho wis ta gak ono, elek iku gak ono asline lho. Elek apik iku jenenge konsepmu ae. Bojomu cilik kon dukur. Kok ndak seimbang jari sapa gak seimbang. Dialektikane malah apik menek-menek iku. Pelengkang-pelengkungin lepas. Nek bojo cilik ilang di stasiun liwat nisor-nisore peselanggaane wong gampang. Nek bojomu pedit itu rezeki besar. Goleki ndek sekaten. Dek, kok ketok dhuwur dhewe ae ketok. Pokoknya apa saja temukan baiknya gitu loh. Kalau Anda ingin menikmati hidup, temukan kebaikannya, maka Anda bersyukur dan Anda menikmati. Oke ya. Saya kembalikan ke Syiah tadi. Kepada Syiah kita juga bisa belajar, kepada PKI kita juga bisa belajar, dan itu sarannya Allah. Mendengarkan semua kata-kata, semua perkataan, kemudian mengambil yang baik untuk dilakukannya. Yes, itu kalau mempelajari Syiah. Sekarang mempelajari Arab. Pakai rumus di dia. Islam sama Arab itu tidak sama dan sebangun toh. Ono sing Islam kudu Arab misalnya sholat 5 waktu. Gak usah nganggo cara Jawa. Gusti Kang Maha Agung. Kados ini kalau jumil, koyok mantep ini. Terus bahasa Indonesia kita model Tuhan yang Maha Besar dengan nama Allah yang Maha. Karena Indra gak ngono suarane, rotok cemeng kalah karo aku. Soalnya saya gak ono. Oke, terus Islam sama Arab itu ada yang gaduh, ada yang tidak. Jadi tidak sama dan sebangun. Ngono ya, gampangan ya. Mergo la SD ta awakmu sekolah biyen. Tidak sama dan sebangun lah paham. Nah, Islam dan Arab tidak sama dan sebangun. Arab dan Saudi tidak sama dan sebangun. Makanya belajar sejarah. Islam sama Arab, Arab sama Saudi. Beda. Sudah ada Arab sebelum ada Saudi. Itu sama dengan Zionis tidak sama Yahudi. Ojo benci Yahudi. Di Amerika itu tanya sama Jamal, kalau ada demo membela Islam tuh Yahudi turun semua, jenggoten. Gitu loh. Mereka belain Islam, Yahudinya, Yahudi murni. Zionis lain masalah. Nah itu bagian dari Yahudi. Meskipun sekarang mulai diasumsikan itu bukan orang Yahudi beneran yang Zionis itu satu bangsa menyamar, satu kelompok yang menyamar jadi orang Yahudi dan seterusnya. Tapi itu soal lain. Jadi Islam dan Arab, Arab dan Saudi, Saudi dan Badui itu tidak sama dan sebangun. Badui dan Quraisy tidak sama dan sebangun. Kalau Anda ingin melihat akar-akar masalah dan pemetaan politik yang ada sekarang, 5 hal ini coba Anda petakan. Oke. Terakhir, ini saya bawain sesuatu. Gini. Kira-kira kalau saya ngomong, sekarang kan sudah globalisasi tuh. Globalisasi itu artinya apa yang di set up di Amerika bisa berlaku di Desa Menturo, betul nggak? Informasi yang Anda terima itu asal-usulnya sudah diolah sedemikian rupa supaya Anda menyangka ini adalah itu adalah ini, benar nggak? Nah karena sudah global berarti Anda harus paham ada 12 bidang peperangan, 12 perang di muka bumi. Kalau Anda punya kecerdasan, Anda pokoknya iling-iling ini, nggak perlu di-share. Ya. Yang paling awal misalnya perang finansial. Penjelasan singkatnya gini, suatu negara ditaklukkan tanpa bertumpahan darah dengan cara memasuki dan menjauhkan pasar perbankan dan saham dan memanipulasi nilai mata uang negara sasaran. Anda ngerti dolar itu naik itu bukan karena Amerika kuat, tapi karena dunia terlalu percaya kepada dolar. Mergo kabeh wong ngarani iku ganteng, akhirnya disepakati iku ganteng.
Padahal bukan ganteng asli. Jadi Amerika mencetak mata uang yang seharusnya itu sepadan dengan kekayaannya. Ini tidak dia nyetak-nyetak aja mulai tahun 2008. Karena apa? Karena dunia membutuhkannya. Salahmu dewe. Dolar menjadi berhala. Mergoko araniku Tuhan, akhirnya berhala jadi Tuhan temenan di dalam pikiranmu. Akhirnya dalam pemetaan kuat dia. Tapi kuatnya tidak karena dirinya sendiri, kuatnya tidak karena dolarnya sendiri, tetapi karena anggapanmu terhadap dolar. Ku padha karo lukisan lho. Lukisan ku sing apik, sing ndi, sing elek, sing ndi ku gak jelas. Sing penting oleh ngiklanno. Ini garisnya ini menggambarkan komplikasi peradaban. Ini ada labirin-labirin dari karakter manusia yang bermacam-macam, yang berbeda antara timur dan barat. Waduh, ini 2 miliar harganya ini. Padahal mek ora karo-karo mek petik didelek kuno dikai cat ngono to ya. Nah, suatu hari teman-teman sekalian, khusus untuk ini, suatu hari kita akan kembali kepada sistem mata uang di zaman Rasulullah. Kita akan kembali ke sistem dinar. Karena sekarang pun sebagaimana tadi Haramain diurus tidak oleh umat Islam di seluruh dunia, seharusnya ada mata uang internasional yang menjadi penyeimbang dari semua mata-mata uang. Nah, peran mata uang internasional sekarang dipegang oleh dolar. Sama dengan Ka'bah dan Nabawi dipegang oleh Saudi. Itu. Simpenan sik omonganku iki kok mari ngono berkembang dhewe ndek pikiranmu dhewe. Engko ana meneh sing carane ya apa? Carane melalui hukum-hukum Islam, selawatan bid'ah. Tujuannya sederhana, cek kon gak selawatan, cek kon gak sir-siran karo Kanjeng Nabi. Tahlilan bid'ah, wayang musyrik. Pokoknya segala sesuatu yang kira-kira mendekatkanmu kepada Rasulullah SAW ikut didolek-dolekno perkara cek gak oleh. Ceritane ngene iku. Terus di Arab dhewe engko nek iki diterus-terusno, mene-mene Mekah Madinah iso dikuasai oleh Israel dan Amerika. Sebab sekarang ini ada trio bebek global. Siji Saudi, loro Israel, 3 Amerika itu kerjasama. Jadi harap Anda tahu bahwa Arab Saudi dan Islam itu tidak sama. Yang berkuasa di Arab Saudi sekarang bukanlah turunan Rasulullah SAW, tapi turunan orang-orang dari suku Yahudi. Sing turunan Kanjeng Nabi ku mek nyambut gawe angkat-angkat di Masjidil Haram kan di Masjid Nabawi ku tok. Ya. Dan mereka tidak pernah membolehkan selawat di seluruh negeri Arab kecuali di satu rumah tok ada di Mekah. Itu pun sekarang sudah mulai tidak disubsidi dan tidak jalan lagi. Kabeh kiai-kiai Indonesia mesti runu nek nang Mekah. Iki meneh ya silang. Meneh nek kendel gamek Baitul Maqdis sing dijupuk rek. Meneh Ka'bah iku diuyui itu kan ndukur. Diuyui maksudnya apa? Kondo ya. Nek di Amerika di Washington itu tidak boleh ada gedung yang lebih tinggi dari apa rek? Dari WTC di New York, wah kon nemen rodokan iki. Washington itu ibu kota Amerika tapi kota terbesarnya New York. Itu WTC di situ. Nek WTC Surabaya itu kali kok ya. Ya, nek di Washington jenenge gedung putih White House. Dalam radius 5 km dari gedung putih tidak boleh ada gedung sing luwih dhukur teko gedung putih. Mulanya aku nek di Jogja iki aku selalu tersinggung bendino nek lewat kantor pos, sebab kantor pos iku biyen gedunge londo, saiki dadi BNI kantor pos dan pokoknya gedung-gedung apik-apik londo iku dukur ngadep ngalor terus ana Malioboro, mburine ana alun-alun karo keraton. Keratone sakene, gedung londone sakene kadek ndek dibokongi. Keraton ku dibokongi ndek mburine silite londo iku man. Dadi aku anggere liwat kuno muangkel aku. Cuman sultane dhewe gak mangkel, sapa meneh aku katene. Mangkel ngijeni aku. Nek wong Jawa gak oleh dindas-das ya, nggih ta, Mbok? Oleh tagak kon bapakmu
bapakmu lungguh terus kon liwat utawa kon ngadeg ndek ngarepe oleh tak gak ndek Jawa iki. Masih gak sekolah wis, gak usah TPQ, gak usah pesantren, oleh tak gak ndek keluarga Jawa. Gak oleh bapak lungguh ndek kene terus kon bokongi bapakmu, gak oleh. Itu adalah dasar martabat manusia. Ya. Ikra apa namanya? Birrul walidain. Itu diterjemahkan ke Jawa seperti itu, menghormati wong tua gak oleh kok bokongi. Bahkan wong Jawa sesama manusia gak oleh ngendas-ndas sirut. Gak oleh kon nyekel ndase. Kepethuk tanggamu terus Pak Lurah, ya apa kabar lu kok cekel ndase. Langsung disodok kon ya. Kita mboten. Ini mulai batal ketika ada sepak bola liga-liga itu. Sebab nek bal-balan mari nyelentang itu diparani terus cekel ndase. Tak ngono lah. Karena itu budaya Eropa, budaya Arab masuk ke sini. Nah, kita sekarang mulai kehilangan ukuran harga diri kita sebagai bangsa Indonesia, dan pemerintah juga sangat tidak menyadari hal itu. Maksud saya pemerintah menengah dan atas, nek nisor-nisor gak ada masalah. Mulanya aku meh bengi jejer karo Pak Lurah, karo Pak Dan Ramil, Pak Kapolsek, Babinsa, Pak Camat gak ada masalah. Kalau di bawah ndak ada masalah. Sing masalah iku di tengah-tengah kalau di ndukur kono iku. Iku wis duduk wong Jawa, wis duduk wong Islam, wis rodok duduk menungso. Kadang-kadang bedes, kadang-kadang kerek, kadang-kadang wedus, kadang-kadang macan. Nek pas kuasa dadi macan, terus wedus-weduse daftar cek iso oleh melok macan. Nek wis melok macan dhek ya dadi macan, begitu di reshuffle dhek dadi wedus meneh. Pokoknya jadi Indonesia ini nek gak penduduknya loro, nek gak macan wedus, nek gak perampok pengemis lah ngono. Nek dadi pengemis terus daftar cek iso oleh ngerampok lah ngono. Ku nek wis gak iso ngerampok ngemis lah ngono. Pokoke diwolak-walik iku tok. Ya, cok mure-mure ngancane ngono iku. Ya. Oke, saya kembalikan ke Rasulullah. Kan nek kon umroh saiki Ka'bah iku kiwa tengene apa rek? Ono hotel tau ukur ya. Dadi kon ngidoni Ka'bah iso. Masih gak kenek tapi lah statusnya apa ngidoni Pak. Nggih ta mboten? Nek perlu diuyui. Nek gak iso langsung ngetor ya di selang ya iso. Pak Lurah malah duwe ide selang dari sampean iki katanya di kantor kelurahan ini ana selang gawe ngoyo kata ya. Kadang buntu jarene ya. Kalau saya jadi pengurus Masjidil Haram gak oleh 10 km gak oleh ana gedung sing ngendas-ndasi Ka'bah, sing nisori Ka'bah, mbokongi Ka'bah, nguyuhi Ka'bah, ngidoni Ka'bah. Tapi sekarang dengan gak sampai 200 meter wis ana gedung dawukur. Dadi nek wong kafir tekan ndukur ngene. Gitu? Lah dengan gampang ya. Nah. Semua makam-makam pahlawan-pahlawan Islam sudah tidak ada, tinggal Raudhah saja, tinggal makamnya Rasulullah. Suatu hari kalau Mekah Madinah dikuasai oleh trio bebek tadi, Arab Saudi, Israel dan Amerika, suatu hari Raudhah iso dibubarno. Nek wis Raudhah dibubarno, nek wis Ka'bah dikuasai mereka, berarti kita masuk ke perang dunia dan perang salib atau perang sabil kedua. Ngene ya. Makanya Indonesia saiki dadi sasaran mergo Indonesia gak iso diapa-apakno. Nggone ado areke melunat-melunat. Ketoke yo ngombe toak tapi nek selawatan yo gelem. Ya ta gak? Pokoknya di Jawa iki bingungno wong sak donya. Nek wong Madura iku sembahyang itu kewajiban saya kepada Allah. Kalau minum arak itu hobi saya. Pokoknya karo-karone oleh. Ah iku lak bingungno. Dadi nek ditelok sehari-hari arek-arek iki kan diarani Islam ya gak tapek. Tapi nek bengi didelok lho oleh wiritan ya temenan. Lah ngono ya. Kendel uripe mergo bondone bismillah. Nggih ta mboten, gak duwe dhuwit wani berangkat. Ya ta gak? Berangkat rabi wani bondone apa? Bismillah. Nang calon maratua kon maharmu apa? Bismillah, Pak. Nggih ta mboten? Nah,
Indonesia ini paling sukar diapa-apakan, dan sekarang sedang sangat gencar Anda dijadikan bangsa yang semakin dijauhkan dari Rasulullah SAW. Mulanya digawe pertengkaran antara Islam melawan Pancasila, 212 melawan non 212, dibikin bertengkar satu sama lain. Di desa-desa ono wong tahlilan dibubarno, sing di kutha ono ustad dibubarno, lah ngono. Kita bertengkar satu sama lain. Nah, saya mohon Pak Lurah, Pak Camat, dan para sesepuh di desa-desa untuk menemukan cara, mencari cara bagaimana supaya kita tetap rukun, damai, silaturahminya tetap baik satu sama lain. Berbeda orang yang boleh, harus. Bayang nek wedok podo kabeh, ya apa lemu milih sing di bojomu? Kudu beda nggih ya? Bukan hanya boleh, harus beda. Ya apa carane gak podo? Wong saiki pelem karo peleme bentuke beda, salak karo salak iki bentuke beda. Iya. Pari karo pari iki nek kok pondok-pondok sitok-sitok tetap berbeda. Jadi perbedaan itu karya Allah Subhanahu wa taala. Bukan karya manusia. Jadi pluralisme itu tidak benar. Yang benar pluralitas. Pluralitas itu artinya sesuatu itu beragam-ragam dalam kehidupan, dan dia bukan isme, dia bukan ideologi, dia adalah ciptaan Allah. Kalau isme itu ciptaan manusia, makanya bukan pluralisme, tapi pluralitas itu hukum alamnya Allah. Nek pluralisme gaenanmu lah, kon iso tanggawe nentokno anakmu lanang ta wedok ta wandu lah gak iso. Nggih ta mboten? Kon cek ro wandu. Cek ono wae kata-kata wandu. Tes enten nggih. Napa? Siban. Apa itu, Pak? Oh, banci, ya wis. Melambai ya, Pak. Ini ya. Maka saya mengajak Anda semua untuk wis tandunya kate lapoe tetep po selawatan, tetep po koyok biasa nikit biyen-biyen. Wong kit biyen kan masalah kok. Tiba-tiba saiki dadi masalah, kita mboten. Gelut, weweh gelut, kita mboten. Sembayang dipel. Kita mboten. Kok saiki iki sembarang salah. Biyen Wali Songo iku bendina nambahi jumlah wong Islam. Kiai-kiai ustad-ustad saiki iki bendina ngurangi wong Islam. Wis Islam jek dikafir-kafirno saiki iki. Biyen wong kafir ya apa carane ditemono Islame, kita mboten. Ana ta wong kafir 100%? Gak ono. Kabeh wong mesti berbuat baik, masih sak persen 2%. Masih kon ngerampok di Surabaya, mulai rene nang bojomu, kon apik karo bojomu. Ketika kon apik karo bojomu, berarti itu adalah perilaku Islam, betul enggak? Masih mang nyopet. Jadi gak ono wong kok kafir 100% gak ono. Kafir akidahnya bisa, tapi kalau kafir kulturnya tidak bisa. Wong kon tetap adus. Selama kon adus, berarti kon je an-nadzafatu minal iman, berarti kon je memenuhi Islam. Selama kon je cewek, berarti masih an-nadzafatu, berarti masih menjaga kesehatan, berarti masih merawat hadiahnya Allah yang berupa badan dan jiwa, gitu kan? Jadi tidak bisa kafir 100%, gitu loh. Wong kon cek gelem delok nganggo mripatmu, padahal kan Gusti Allah sing gawe mripat, kok kon gelem delok nganggo mripatmu, berarti kon cek gurung kafir nek pas delok. Kafire paling nek pas nyolong niku ya, pas ngutil, pas selingkuh niku nggih, pas napa melih nabrak tiang listrik kan niku. Nggih. Ngono ya Rek ya. Nah, jadi tak jaluk Pak Lurah, pokoknya langgar-langgar Karang Taruna, Tarmir masjid, remaja masjid terus diaktifkan. Terus perilaku-perilaku yang mendekatkan kita semua kepada Allah dan Rasulullah ojo leren. Bah wong ngomong apa? Pokoknya ojo leren. Itu yang membuat kita tidak akan bisa dihancurkan oleh siapapun saja di dalam situasi global sekarang ini. Ngono ya Rek ya. Mulane engko selawatane sing akeh ya Rek ya. Ngono ya. Oke. Jok kuatir nek nganggo selawatan berarti malaikate wakeh sing teko mbelani awakmu kabeh. Wong kon gak rabi-rabi begitu sering selawatan teko-teko dhewe wedokane. Nek wedokan gak teko ya wedhus-wedhus bedes-bedes. Seneng aku ndelok arek-arek iki. Alhamdulillahirabbil alamin. Nah, nomor loro sebelum kita masuk ke tema ya, nomor loro apa sebab aku
ngejak sampean selawat nariyah pertama mergo selawat kita coba ngeling-ngeling riwayat selawat. Prinsipnya sing ngerti tau apa sebab selawatan, sebab awakmu dhewe iku nek dep-depan karo Gusti Allah kira-kira digawe tagak dapurku karo dapurmu iku. Apa sing diandalno awake dhewe nang Gusti Allah gak cocok kan? Pak Camat gagah pemain volleyball tapi rada asam urat. Ya, artinya kita semua itu gak punya tingkat kesolehan untuk bisa diandalkan di hadapan Allah. Sopo ae sandunya gak ono sing iso diandalkan. Aku takon sopo? Gak ono. Yang bisa diandalkan di hadapan Allah hanya satu, yaitu kekasihnya sendiri, Rasulullah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mulane awake dhewe ayo gandolan klambine Kanjeng Nabi. Mulane kene melok rombongan Kanjeng Nabi. Carane melok ya apa? Ya wis pokoke eling dengan hati senang wis cukup ya. Syukur ditambahi meneng-meneng ndek njero ati Allahumma sholli wa sallim ala Muhammad. Ngono ya rek ya. Kon tengah-tengah dodolan, tengah-tengah macul, tengah-tengah ndek pabrik gula nyambut gawe apa, tetap hatimu selawatan. Untuk memelihara cinta kita bertiga, Allah, Rasulullah dan kita semua. Gitu ya. Nah, selawat nariyah ini kan selawat yang sudah diciptakan ketika Rasulullah masih ada, yang menciptakan orang Afrika Utara yang saking cintanya kepada Kanjeng Nabi terus dia nyebrang sampai ke Medina pada waktu itu. Aku jenenge selawat nariyah Syekh An-Nariyah judule jane iku jenenge sing aran Syekh An-Nariyah At-Tunisi mergo teko Tunisia. Ini ya. Dibaca di depan malamnya sebelum ketemu Rasulullah dia membaca 4444 kali, terus dengan bekal papat kali selawat nariyah itu dia minta kepada Rasulullah, bolehkah saya minta supaya saya menjadi bagian dari kloter pertama orang yang masuk surga. Terus Kanjeng Nabi nanda tangani oke, gitu. Verifikasi. Tadi kan saya nek kepengin mlebu swarga maca selawat nariyah ping 4.444 tak jamin gak tutuk kan. Engko oleh 200 wis bingung iki mang 201 ta telu ya wah ngono iki bingung baleni meneh akhire gak tutuk-tutuk sebab gak apa-apa. Insyaallah angger awakmu atine ikhlas gak cocok mlebu neraka. Gitu mboten. Angger kadang-kadang jero tok sembayang gak tapek khusyuk tapi kepingin khusyuk wis cukup. Tapi kok gak khusyuk ya kepingin khusyuk. Sampai Allahu Akbar gak dadi-dadi. Allah gak sido Allah bolak balik gak sido sampai Allah kena ini sering limpang. Jadi keinginan khusyuk adalah sebuah awal dari kekhusyukan kan gitu kan. Khusyuk itu apa? Khusyuk itu 100% hatimu nang Gusti Allah, bahwa 100% hatimu nggarakno pikiranmu eling macem-macem gak ada masalah, karena tidak ada apapun yang bukan bagian dari Allah. Wit-witan termasuk ciptaan Allah. Jadi nek awakmu khusyuk nang Allah eling wit-witan apa ta elek? Apik gak ada masalah. Kejaba nek sing kok eling-eling arep wedok iku mangsangune wakeh. Liwat ning arepe toko masyaallah aku mek kebenduk poco ya aku. Gara-gara ndelok subhanallah iku mang. Anak iku siji meneh rek ngono ya. Oke. Terus aku takon meneh, sing selawat sing sampean kenal apa ae? Iki digawe wacana Pak. Cek arek-arek nek selawatan duwe bahan-bahan akeh. Sing Anda kenal apa ae? Ayo sino bareng. Selawat Badar. Apa mas? Sholawat ya Yamania ya apa itu? Soalnya kita banyak mentransfer sholawat dari para imigran dari Hadramaut Yaman ke sini. Dari mereka lah kita antara lain belajar sholawat, termasuk Simtuduror, termasuk janji Tibil Kulub, itu bagian dari Burdah ya. Burdah, jadi Burdah itu dari Alexandria. Sak buku itu Alexandria itu Iskandaria, Mesir ide Israel.
Aku harga yang alhamdulillah wis rono wis selawatan di Masjid Iskandaria, masjidnya Syekh Imam Busiri yang menciptakan burdah itu. Dan Mas Islamianto itu didekep oleh syekhnya waktu itu. Sawe aku rodok kuatir iki kena dijanul LGBT ya. Lan dekepe nemen arene ya para ya. Tapi kita selawatan alhamdulillah di Masjid Imam Busiri di asal usulnya burdah itu ya Mas Islami, tolong Mas Islami. Ya. Contohnya burdah apa ya? Akeh toh? Ya Rabbi bil Mustafa. Ya Rabbi bil Mustafa iku burdah ya. Maulaya sholli wa sallim terus ya. Wal habibullah dan seterusnya ya. Itu burdah, bagian dari burdah. Banyak yang lain. Terus ada lagi riba, ada lagi berjanji yang sangat populer di Jawa Timur. Salatun ngene ya. Sing arek Izhari iku lho nyenengno aku suwe kangen karo Izhari kira. Nek wis ngono iku wis Kanjeng Nabi arek-arek ngono iku piye kok teko kono iku arek-arek mesti nek gak Mojokerto Jombang arek-arek kan ngono ya. Kula suwen nang Izhari iku seneng. Nek wis terobangan wis nggawa mbok ndane bojone aku macam-macam diterbang tak kapok kan ya diterbang artinya dikaplok kan. Oke, jadi nek salat badar gaenane sapa rek? Salat badar tidak dikenal di Mesir, apalagi di Arab Saudi, tidak dikenal di Yordania, tidak dikenal di Syria, tidak dikenal di Libya, tidak kenal di negara Islam manapun kecuali Indonesia. Itu pun Indonesia bagian Jawa Timur. Jadi salawat badar itu ciptaan atau ilham Allah kepada Kiai Haji Ali Mansur Banyuwangi tahun 62, dirawuhi Kanjeng Nabi dalam mimpinya diwurui sholawat badar niku, terus lapor kepada kiai-kiai sepuh, kemudian kita jadikan sholawat kita bersama-sama sholawat badar. Jarine Gus Dur sholawat badar itu sholawat gawe perang, jane yoga ya biyen badar iku anjene nggone perang. Aku wis tau rono rek, aku wis tau nang nggone gelute kok gelut apa tempure pasukan Badar. Aku runu dilarang karo polisi karena tidak boleh masuk. Aku mlebu, polisi Arab mureng-mureng la wes aku terus mundur minggir meneh kunulak terus mlebu ruangan runu meneh konangan meneh la balik meneh kuno mlebu meneh runu meneh sing ketiga wis rasa-rasa ndak wis babak musuh wong Indonesia iki digusur karo Satpol PP meneh ya runu meneh. Kita mboten nggih. Wis kok ide-ide kaya ngopo tangi meneh wong Indonesia. Kita mboten. Wis to. Dadi TKI nang Singapura nang Malaysia gelap diusir rene saulan balik meneh. Diusir meneh balik meneh Indonesia. Gitu sembarang wong Madura iku iwak golek iwak sampai perairan Malaysia, ditangkap karo polisi Malaysia. Loh, bapak tak boleh kesini, bapak orang Indonesia, gitu. Terus hari sing Madura, loh saya tidak ke Malaysia saya. Ini ikan mujair dari Madura lari ke sini pak, saya kejar. Wong Indonesia kok diakali. Dijarno sik tapi suwe-suwe diakali dhewe sing ngakali. Ngoten nggih. Sing pinter rek, semua yang kita alami yang namanya prahara sekarang ini sebenarnya asal usulnya memang ada rekayasa nasional global, tapi itu tidak akan terjadi nek awakmu dhewe iki ombo pikirane jembar atine. Nek awakmu dhewe sempit pikirane kon gampang diadu domba. Kita mboten. Makanya sekarang ini malam ini ayo dipastikan kita tidak berpikiran sempit. Kau popo sembahyang terawih 23 situkne upama sembahyang terawih 53 oleh tegak oleh jadi kon timbangane gelut 23 musuh 11 mlebu masjid rombongan sembahyang terawih 253 ngono lak ngelu sing 23 karo 11 ngono ya. Iku biyen nek saiki wis gak ana wong gelut soal rakaat tarawih mergo ya sara-sara traweh kabeh ya to.
Coba barang iku wis kunut gak kunut wis gak ono bedane wong ancane gak tau sembahyang arek-arek. Wong mau ngombe tuak sampai jam 3 mabune. Ndek kene tuak ta rek, apa rek jenenge rek? Arak. Ciu. Ciu. Oke ngono ya rek ya. Oke. Sekarang gini kita nanti akan minta Pak Lurah semuanya, tapi sekarang satu selawat dulu. Setelah itu kita dengarkan beliau berturut-turut. Iki janjane ya apa karepe iki? Apa jenenge sawung minyak iku ngene. Apa? Duduk misa. Nek misa mek loro sing di niki nek minyak berarti akeh dipiyak. Aku tahu soal minyak niku. Nek Malaysia karo Kiai Kanjeng ana arek tawur 300 wong tawur tak piyak karo Kiai Kanjeng. Tak piyak tak tok itu dengan resiko kena pedang, kena roti kalung, kena wis macam-macam tapi tak piyak. Di Malaysia tahun piro iku? Ya 2000 berapa? 2011 12 lah. Tak piyak ngoten. Nah teman-teman sekalian nanti kita dengar. Nah saiki ayo satu selawat apa rek? Selawat sing rada Jawa-Jawa. Sob Jawa ya gak apa-apa. Selawat iku ati tok ya gak apa-apa, ya toh? Tapi kita sepakati apa rek? Ayo. Wah Mas. Nek tombo ati duduk selawat rek. Tombo ati ku ya pitutur ya toh? Pitutur. Nek ilir-ilir kan sholatullah, saya itu selawat badar, ilir-ilir ya. Cuman kita bungkus dengan notasi antara Jawa dengan Arab, gitu ya. Nek asline Jawa, asline. Jek kene jek ono arek nembang Jawa jek ono. Nek ndongeng biyen lho. Jek ono wong dongeng ndek kene. Ya apa wis gak ono iki? To ugel. Nang digel. Dolek elo ngene kata terus kinjang tom ngak nona lawangi cilik sampean makmu sing teko oleh-oleh jajan kalung-kalungan terus nek diterusno Gus Plus tul cae nak cae catul cae gontul cari banyak ndoke bajul iki ketoke dulinan padahal iki peringatan untuk Indonesia hari ini. Ojo diarani banyak iku nek banyak itu kelembutan dan keindahan. Iki sing teko nang awakmu sing ngerampok kon iki kuntul rek. Kuntul ku mangane apa? Iwak iki dientekno kabeh karo kuntul iki kuntul iki. Sing nyili dhuwit kon iku kuntul. Keliru titik tadi kuntul ya. Duduk banyak iki. Duduk banyak iki kuntul. Mosok kuntul jare banyak nek kok araniku banyak padahal kuntul engkok dintekno ndokmu akhire ndoke bajul karek siji saiki mentek lho ndoke bajul lho iki temenan lho rek ya nek iso Karang Taruna ono acara ngono-ngono lah Pak dongeng-dongeng dolanan anak-anak. Disitulah cara kita memelihara kedekatan silaturahmi, kekompakan, kerukunan, guyub, rukun, gotong royong dan seterusnya. Ada rasa bersama dan itu adalah bagian yang terpenting dari agama Islam. Ojo terus agama Islam sembahyang 5 waktu tok, terus mari meneng ngenteni zuhur, terus sembahyang meneh, terus mari turu ngenteni asar sembahyang meneh. Kok urip mek sembahyang gitu. Lho kekean ya ibadah rek angger niate untuk kekompakan, untuk kebersatuan kan ya itu ya ibadah. Nyambut gawe ndek pabrik gula ya ibadah tergantung niate ngono sih. Ya rek ya. Coba ono prahara apa sih rek sehingga kok butuh jago, butuh sawung digawe minyak prahara iku ono apa ya praharane sing dialami masyarakat kene apa ya jajal. Siapa bisa urun pendapat? Monggo Pak Lurah sampai mulai dicatat Masjid Islami. Sampai
damel mungkin digedekno karo arek temburi. Tolong mikrofon yang dipakai Pak Lurah yang kabel. Ya. Nggih. Nun sewu prahara yang awal tema yang disampaikan oleh kakak kami adalah prahara moral. Jadi prahara kelakuan yang sementara selama ini kita rasakan sedikit meresahkan para orang tua. Nggih sing disampaikan Cak Nun malu apa? Awak dhewe seneng minum toak cuma lali wayah. Nggih, jangan sampai dene cek seneng toak wayahe ya dieling tetep. Nggih ya, saiki mendem dilungkah nang kemu sing bersih sikatan mbek sabun nek perlu ya. Gak mampu toake, marun ya eling salat ngono aja karepku. Oke, berarti ada penurunan akhlak di kalangan iki arek enom tok awang tuwek barang. Ya, termasuk moral aslinya moral sing rada nemen termasuk awak-awak ngene iki nggih ya. Nyontoni ndisiki. Oke, saya senang dengan menyebut moral ini karena memang Allah itu menyuruh Kanjeng Nabi rawuh ke dunia itu kan liutammima makarimal akhlak, sehingga masalah pertama yang kita sebut prahara adalah menurunnya atau degradasi moral atau akhlak. Nah, bentuknya bermacam-macam kan gitu ya. Untuk wacana aja Pak, sak rusak-rusak arek kene lak gak gantol ndase wong. Gak ya, saya di Jogja ngono Pak. Arek SM ono jenenge klitih. Klitih iku pendidikan rumah tangga, pendidikan keluarga itu menurun. Dadi wong-wong tuwek-tuwek di daerah Bantul Jogja iku wis gak iso ndidik anake ngatur wong tuane njaluk motor JSMP, nek gak ditukono motor ngobong omahe sak piturute, bapak ibune wedi karo anake, engko nek ditukono motor terus dolen karo kanca-kancane terus gawe geng-geng, kelompok-kelompok, dan kelompok-kelompok ini bersaing di dalam menciptakan destruksi atau perusakan. Jadi misalnya geng A pamer nang geng B, aku mau mari bareng gantol gulune bocah, ono sing diantem karo boto, ono sing dituthuk nganggo watang, ono macam-macam. Jadi itu kenakalan yang tingkatnya sudah terlalu tinggi dan tidak hanya akhlak, Pak, itu sudah kriminalitas. Nah, saelek-elek arek-arek kene Pak Lurah, insyaallah gurung ono sing sampai gantol gulune wong. Jadi arek-arek geng di Jogja iku nglumpuk di pinggir jalan, ono wong liwat nganggo motor digantol. Digantol iku nggawa celurit, nggawa arit, ta pisau, ta pedang, digantol wong lagi numpak sepeda motor itu jenenge klitih di Jogja ya teman-teman sekalian ya, klitih. Nah, alhamdulillah di sini tidak sampai seperti yang di Jogja, dan itu sangat memalukan Jogja karena Jogja itu kan kota pelajar, kota budaya, tapi ternyata di sana terjadi seperti itu. Oke, aku njaluk bentuk kenakalan atau penurunan moral apa erek? Ibadah menurun ngono ya, apa meneh? Mau limo rodok dilanggar, gimana? Pak Lurah nggih. Mau limo masuk limo kabeh di langgar kabeh, paling ngombe tok mari ngono, masuk maling barang. Lah mboten to? Mboten, maling ku bagian sing ndukur, nisor gak maling. Ya, soalnya nek maling kok resikonya kudu numpak Fortuner digawe nabrak cagak listrik itu. Nah, awakmu lah ganti Fortuner, jadi cara maling iku duwe mobil Fortuner lah ngono. Kudu ono jelas cagak listrike ndi lah ngono. Tindik kene lah gak tapi ono Pak ya. Mau lima apa rek? Maling. Madon ya gak insyaallah ya. Ya dididik paling di kebon-kebon ngono ya Pak. Pas pengajian ini singitan rada rono-rono titik ya disenggol-senggol paling ya. Insya Allah, nek soal pelacuran, soal gitu-gitu menurun Pak ya, alhamdulillah. Doli ya wis dibubarkan, alhamdulillah. Masih mari ngono ya mesti mencolot mbunang ndi ya. Pindah nang Bali, pindah nang Batam sak piturute. Tapi saya kira di semua kota, misalnya Solo dulu punya Silir, saiki wis gak ono. Jogja punya Sanggeran, punya Sarkem, saiki wis gak ono. Sarenggu Pasar Kembang. Surabaya punya Doli, saiki wis gak ono. Dan untuk proses membubarkan Doli itu Kiai Kanjeng 3 kali datang ke Doli ya acara ngene iki, dan tak jokno arek-arek iku, arek-arek iki selawatan, arek-arek iku sing apa iku sing dodolan daging sakon niku ya.
didol nang sapa nang tabuh beduk gitu. Tak ajak maju, mereka juga pinter selawatan, mereka juga kalau malam ada banyak yang sholat tahajud mulai jam 10 esok sampai jam 2 bengi iku ngladeni wong lanang dari Sabang sampai Merauke ya, jam 2 bengi adus jinabat mari ngono akeh sing sembahyang tahajud ndongakno anake muga-muga anake meneh gak dadi kaya ibune, maka dia menghimpun dana supaya bisa nyambut gawe sing apik ceke anak-anake iso sekolah gak dadi kaya mbokne. Jadi di dalam atau di balik kemungkarannya sesungguhnya dia punya cita-cita yang baik untuk regenerasi anak-anaknya ngono ya Rek ya. Dadi ndek kene gak ana masalah madon ya, karena ya insyaallah ya paling yang ngono-ngono iku tok lah. Nomor 3 maling madon madat narkoba ya napa nih Pak Kapolsek? Ada naik apa turun apa gitu-gitu aja? Belum ada gejala yang menunjukkan terlalu mengkhawatirkan ya Pak ya, gak muga-muga nemen ya, tapi ono ya kon iku narkoba barang lapo larang mbok anu kon nang jumbleng ae sepen kamu malah cepet iku langsung wet langsung glebak kon pokoknya nang dinding golek toilet sing ono WC-ne kon ndingkluk ndek kono ya to isepen cepet iku. Goblok aja tanggung-tanggung nek anjane kate goblok mesisan goblok kayak ngono lho. Ngono lho Rek. Soalnya narkoba itu bukan kejahatan Pak, tapi kebodohan. Hanya orang bodoh yang mengkonsumsi narkoba. Tidak jahat, tapi goblok. Makanya mereka tidak ada klubnya. Ya, nek preman aja ono kelompoke Pak. Karena kejahatan. Tapi kalau kegoblokan gak ono wong nglumpuk mergo goblok. Misalnya paguyuban wong goblok sak gedek lek ono ya. Jadi Pak Lurah, Pak Camat, kalau ngomong narkoba jangan dikaitkan dengan kejahatan dan kesehatan, kaitkanlah sama goblok itu Bang. Jadi pokoknya nek kepengin goblok ini, nah aku nasihatku nang Noe ketika masuk SMA itu pokoknya kowe ojo goblok menurut wis ojo goblok. Begitu dia melakukan sesuatu sing menurut aku goblok, tak celuk goblok kon. Gitu loh. Lah goblok ka wong ngrusak awake dhewe ya. Ngrusak awake dhewe, mateni awake dhewe, membunuh potensi-potensi dirinya, pikirannya dadi gak karu-karuan, atine gak karu-karuan, awake loro. Lah goblok nggih mboten. Itu namanya jahiliyah. Ngono ya, oke. Narkoba oke, ada tapi landai saja kata Pak Lurah. Nomor 4. Minum ya. Minum iki toak-toak yang arak-arak mantu ya. Iki yang nemen tak Pak Lurah, mboten nggih? Berkurang ya. Berkurang. Kok nek kepengin mabuk, mabuke mendukur. Wiritono kok lak mabuk. Tapi mabuk apik ngono rek, temenan sampai nglebak kon. Kate turu ya, kon kate turu iku timbangane sing gak ngelamun kon maca Al-Fatihah sampai keturun. Utawa nek kepengin rada disiplin melumah terus rasakno setiap ya sikutmu, tanganmu, drijimu, dengkulmu, sikilmu nisor rasakno aja ana sing nyangga apa-apa. Wis kaya gak ana awakmu iku. Nek jek ana ngene kok rada iki jek rada sing ganjel kan ana ngene. Dolekno sampai dhek wis gak nyangga apa-apa. Kalau sudah merdeka badanmu, seolah-olah badanmu tidak ada, tinggal rohmu. Nah, supaya rohmu itu bekerja dengan baik sambil awakmu apa jenenge? Melumah karo membuat badanmu tidak membebani dan tidak terbebani apa-apa, awakmu la ilaha illallah terus. La ilaha illallah itu la ilaha kok tokno illallah kok lebokno diwalik dadine ya. Illallah gak usah diemono dicangkem atimu ae, tapi pas ngisep itu illallah. Jadi sing mlebu awakmu iku mek unsur-unsur Allah tok, sing gak Allah metu ya. Terus illallah la ilaha illallah ngono wis engko kon keturun ngipi kepethuk widodari 700 sampai ndredeg dengkulmu cuklek akhirnya kan. Lah 700 ya situ guru ngatane ya. Wis pokoke ngono rek ya.
temen, mabuk itu namanya isyik. Isyik itu asik. Isyik itu situasi di mana kamu intrans dengan Allah Subhanahu wa taala, dengan sesuatu yang sifatnya tinggi gitu ya. Ojo liwat benda, ojo liwat alat-alat perangsang, obat-obat perangsang, ojo. Wong kon iso gawe dhewe kok. La ilaha illallah, la ilallah iso kok. Ngono ya, yang madat ini. Minum ya. Apa meneh siji rek? Main iki apa? Judi akeh Pak, ono adu ayam. Ya gak ono saiki ya. Sebenarnya berkurang nek soal ngene-ngene iki rada berkurang. Anda tahu kalau Anda main di Jogja itu di Mojopat Syafaat, itu desa Kasihan, itu dulu pusat judi ayam, cabung ayam. Pas di depannya Mojopatan itu. Terus lemahnya tak tuku dan iku wis berpuluh-puluh tahun iku lemah kosong alang-alang karo barongan gak ono wong gelem tuku, soalnya gak ono wong wani ndek kuno, soalnya ndek kuno dijogo karo Kiai Panco. Tak tuku murah mulane mergo gak ono sing wani ngenggoni, tak tuku murah mek 900.000 lemah sak nombone iku gitu. Dadi aku iki seolah-olah aku iki duwe lemah duwe omah iku janjane gak mergo sugih, mergo tak doleki sing kira-kira wong gak wani manggon. Temenan aku di London, di Amerika biyen 2 tahun iki aku ndolek kamar sing murah nemen mergo akeh memedine. Ana sing getih netes, ana sing tangan tok metu, ana sing sajal apa jenenge? Apa jenenge kira? Gawe wiritan niku rek. Tasbih gandul-gandul dhewe ana tangane tok ngono lho. Apik ya iku, nyenengno to? Tak dongakno kok ndek kamarmu kono ya. Kon melumang ini ana gandul-gandul. Arek-arek iku kadang-kadang nek judi ndek jero kamar, Pak. Terus manune ana ngentut situk gelut. Sapa ngentute? Sapa ngentut? Kon ya. Oh gak kok. Kon mesti lu gak. Wae kan sing ngaku akhirnya kesimpulan nek ono setan sing ngentut. Setane gak terima. Metu teko tembok. Aku gak ngentut. Nah, ya apa kan ya? Metu temen teko tembok bongko kan ya. Geblak kan ya. Itu sekalian wis ya main bareng yo gak tapi ono paling Pak totoan cilik-cilian Pak. Bal-balan ya. Apa? Adu doro dukur-dukuran. Oh cepet-cepetan. Terus tapi nek judi itu ngene rek, itu tergantung niatmu. Nek niatmu misalnya ngene, ayo aku saiki remi udu ya, bener ya? Bener udu. Tapi perjanjiannya kok sapa sing menang digawe mangan bareng, gak ada masalah toh? Gitu? Mek dalane gak nglumpukno dhuwit, cek seneng atine remi-remi ku mang tagaple ta apa. Ngono ya gak masalah. Gitu ya. Tapi wong saiki iki Pak, engko nak critani kon wah, jane judi ku ya gak iso dihindari, Pak. Aja meneh kok bal-balan, aja meneh kok wong saiki motor kecelakaan didelok nomere ya. Kita mboten. Koper. Lho, aku iki lho, maknyahan lho ge toton karo arek-arek. Jajal cak nun selawatan apa? Sidina Nabi metu tagak 10.000. Oh, ngono ya apa katene? Yes. Lho saiki iki lho tarawih lho, Pak. Ge totoan. Imame sapa ayo? 20.000. Oh, ngono ya apa katene? Nah iki Kiai Kanjeng iki biyen tahu ana subversif judi ndek mburi kan. Dadi nek kene iki wayahe makyahan, terus sing ndek mburi ana sing mlaku enggak titik. Ayo tambahan penghasilan. Nanti Cak Nun cerita Nabi siapa yang disebut, Nabi Musa disebut apa tidak, 10.000 ki ndek mburi kene sesuk kon nang aku dobol arek-arek pengajian kayak totohan arek-arek ya apa tarawih kayak totohan. Ya Allah ya Rabbi ya Karim. Ya gak apa-apa lah, mudah-mudahan itu semua untuk hiburan dan tidak untuk penghasilan. Yang sebenarnya berbahaya adalah kalau itu dijadikan alat untuk mencari penghasilan, karena pasti tidak akan menghasil, pasti akan bangkrut endingnya. Ngono ya. Jadi mau 5 wis anggap gak masalah ya. Kenakalan liane apa rek? Prahara liane apa? Sing jari konflik horizontal ya apa? Itu di
teks yang dikirim ke saya itu ada perang horizontal. Ini maksudnya ya apa gelut ta? Apa semalam soalnya kalau di daerah Solo itu parah, daerah Solo sekitarnya. Semalam saya maknyahan di halaman Keraton Mangkunegaran Solo dan problemnya adalah itu. Problemnya adalah ana wong tahlilan digerebek. Ana wong weweh ditumplek. Kan weweh terus wonge gak gelem nrimo oleh mung gawa tempe iki ditumplek karo wong. Ya apa kira-kira kon nek ukon sing weweh. Nah muga-muga gak kita tendek kene nek oleh arek Mojokerto rasane atiku wani numplek. Gamek dijotos ya ndase dicekel didelet tumplekane iku mah diusek-usek ya ta gak. Nek macem-macem ya ustate ae sing digawa dele wit dicancang digawe keranggang. Karo didelok ngene iki karo nek liwat didoni cuh karo digawe keranggang semut ireng semut abang ya. Terus digawe apa sing dhek wedi nek wedi tikus gawe tikus, wedi walang gawe walang ngono ya. Ngono didoleki dirawe. Wah cocok iku sampean kok rawe sampean iku. Wah niku hobiku kecil aku nek mangkel karo guru tak gawani rawe ya tak nebian. Tak delok ndek kursine ngomenah ngene guru. Aku kapan-kapan kepingin nak presiden nih tak delok rawe itu. Kapan-kapan. Terorisme yang indah gitu. Ya teror tapi lah gak membunuh ya gak berdarah-darah lah paling ngukur-ngukur keroken itu. Bayang no pidato 17-an saudara-saudara sebangsa dan setanah air. Kita dulu. Akhirnya tadi pedas sih presiden ini. Oke ya. Oke jadi praharanya tidak terlalu parah kok Pak di sini. Tidak terlalu parah. Perang horizontalnya banyak terjadi di Jawa Tengah bagian timur. Kalau daerah Banyumas tidak ada terlalu masalah, tapi Solo, Boyolali, Sragen, Sukoharjo, Karanganyar di situ pusatnya konflik antar orang Islam. Tahlilan gak oleh iki, gak oleh iku, gak oleh sak piturute, jaran kepang jare nyembah demit, wayang jare nyembah setan sak piturute. Pokoknya sing nuduh iki ahli setan, ahli demit. Sehingga roh nek ana wong nyembah setan. Lah areke dhewe sing jaran kepangan lu gak tau roh setan sih. Ya mek jaran kepang tok ndadi ngono tok mari ngono mangan beling. Wis mangan beling diuring-uring coba. Lah kudune dikae sego bungkus saya. Aku kadang-kadang nek ana wong muring-muring takkan sampean iku wis gak ngekeki panganan, ana wong mangan beling sampean uring-uring. Wong ku mangan beling mergo gak duwe sego aku niku. Ya rek ya oke. Jadi praharanya tidak terlalu parah, tetapi teman-teman sekalian ini tetap bisa merupakan ancaman di sini. Jadi penyempitan pemahaman Islam ya ditambah oleh pendidikan modern barat yang membuat semua itu dipisah-pisah, agama dhewe, negara dhewe ngono iku lho ya, urusan politik dhewe, urusan ibadah dhewe ngono-ngono iku. Padahal dalam kehidupan kita sehari-hari dulu ngarit karo rengeng-rengeng ngaji ya iso ta ya. Apakah ngarit itu ekonomi terus nek ngaji ku agama? Kan kita lakukan sebagai sebuah keutuhan, betul enggak? Wong saiki nggendong bayi nek uru-uru ya para. Ana sing tak lelo legung, ana meneh nek arek-arek Indonesia, Pak, arek-arek wedok sing dadi pembantu rumah tangga di Hong Kong, ya. Itu selawatan. Jadi bayi-bayi Cina itu diselawati karo arek. Jadi aku iki tahu pentas karo arek cilik-cilik Cina tapi pentas selawatan. Masuk kono gak paham apa iku. Gitu loh. Sholatullah ngene kaya gitu. Kejaba nek bapakne sing nguru-uru. Ya, bapakne sing nguru-uru ku biasanya kurang ajar. Anakku, bapak tak wayu. Ini kira-kira ya. Jadi praharane karena ada lagi yang menunjukkan bahwa ada yang parah yang harus kita perbaiki di masyarakat. Ayo rek, sadurunge diteruskan. Ana sing ndudono apa sing kudu dandani, apa sing kudu dijogo. Yakin ya salat 5 waktu gak leren ya. Selawatan leren ta gak? Nek ana wong nduding iku haram, iku bid'ah, iku
Gak ono tuntunan saputra iso jawab ta gak? Wis iso ya? Wis iso jawab. Kudu iso jawab apa sebab tahlilan. Tahlilan wajib ta sunah? Wajib. Sapa sing oleh majibno sesuatu? Oleh tak menungso mewajibkan sesuatu. Sing punya hak mewajibkan mengharamkan siapa? Allah. Selain Allah tidak ada, kecuali negara mengatur atau bikin peraturan dengan perangkat hukumnya, gitu ya. Itu pun bukan wajib tapi harus ya, pol-polane ngono. Apa liyane rek? Tahlilan monggo. Saiki iki lah prosentasenya NU karo Muhammadiyah pinten kali pinten Pak temen iki? 90% nahdiyin, nggih. Terus ono ada arek Ma'iyah. Nek Ma'iyah itu kan gak NU gak Muhammadiyah, ya NU ya Muhammadiyah lah ngono. Gitu. Karena Ma'iyah itu bukan barang, bukan badan, bukan fisik, bukan organisasi. Jadi nek NU mesti duduk Muhammadiyah, gitu mboten. Nek Muhammadiyah mesti duduk NU. Tapi nek Ma'iyah NU ya iso, Muhammadiyah ya iso, wong didandani duduk organisasine, duduk golongannya didandani adalah jerone atine, jujure pikirane dan khusyuke ibadahe. Lah ngono rek. Ini ngerti bedane Ma'iyah ya. Ti Ma'iyah bukan golongan, bukan kelompok, ndak ada kiai ini gak ono ketuane, gak ono adik ART nih ya. Paling ono kupuluke tok. Kupuluke gue kadang-kadang njaluk arek-arek iku gak gelem tuku. Gitu. Oke, satu nomor dulu ya. Satu nomor dulu apa rek? Jawa Barat. Ini aku situ pertanyaan satu untuk mendasari lagu berikut ini. Upama ono prahara Pak, entah di bidang moral, di bidang politik, di bidang keagamaan atau apapun, itu mulainya kapan sih rek? Zaman sampean cilik lah gurung ono apa-apa. Baik-baik saja, kita mboten. Sampean 20 tahun yang lalu kan enggak masalah. Bahkan 10 tahun yang lalu ya gurung tapi ono apa-apa. Saiki iki lho rada gelut-gelutan iku. 3 tahun terakhir sejak ada Ahok gitu kan. Sejak itu kan kita bertengkar macam-macam itu. Dan kita tidak tahu mana yang benar, mana yang salah, dan tidak punya ukuran untuk mengukur mana yang benar yang salah. Itu karena itu pertarungannya di atas apa juga di bawah. Nah ndek kene katanya gak ada masalah tuh. Karena ada pilihan dewe, nek misalnya pilihan wali kota apa bupati nek Mojokerto iki. Bupati dan wali kota ya. Sakarepmu kon milih apa? Milih sapa sakarepmu, anggere kon aja nemen-nemen olehmu kapusan. Kan gitu. Tapi kan tidak ada pertengkaran di sini toh. Kan gelut-gelutan tuh tawur antar kampanye lah gak sih? Lah mboten sih? Jadi prawarane sebenarnya tidak butuh sawung jane. Sampean dhewe iso dadi sawung-sawung dhewe. Apa meneh di teks itu disebut aku iki diharapkan dadi sawung sing iso miyak segara. Lah aku iki sapa rek? Sampean iku wis duwe negara, wis duwe presiden, duwe menteri, duwe bupati, duwe camat, duwe lurah, duwe NU, duwe Muhammadiyah. Lah wis jangkep sih. Kurang apa meneh? Lah aku iki lak gak nggone sih, aku iki lak gak jelas sih. Aku iki gak ono lah ya gak apa-apa sih rek. Ya toh? Sing wis ono iku ayo diuri-uri, ayo dibangun temenan. Jadi sawungnya ndolek teko negara dan pemerintah, ndolek teko NU, ndolek teko Muhammadiyah, jago-jagone iku. Nek aku iki lak paling bon-bonan sesekali. Jadi jago bon-bonan. Itu aja aku ya gurung jago temenan rek. Wong aku gak jelas pendidikane, gak jelas alim gae lak ngono. Mulane aku gak wani berpakaian temenan ngene iki, aku menghormati arek-arek. Aku nggak putih-putih soal aku gak roh iki Kiai Kanjeng seragame apa aku lali. Akhirnya gak nyala-nyala nggak putih ngono wis ngono. Dan ini tidak ada hubungannya sama alim tak gak alim berek putih. Karena hubungannya iki mek mergo aku sedulurmu, aku bapakmu, aku mbahmu, nek awakmu ndelok aku nggawa ngene iki mesti lu awakmu luwih seneng timbangane aku nganggo jeans karo kaos oblong ya ta gak? Tapi rencananya kita gondrong rambutku sampai saat ini meneh babal kayak zaman biyen ya tak gondrong cek kecelik meneh cek kon kecelik meneh tak gondrong nek makian tak kena ingin cek koyo
Simpenan sik omonganku iki engko mari ngono berkembang dhewe ndek pikiranmu dhewe. Engko ana meneh sing carane ya apa? Carane melalui hukum-hukum Islam, selawatan bid'ah. Tujuannya sederhana, cek kon gak selawatan, cek kon gak sirsiran karo Kanjeng Nabi. Tahlilan bid'ah, wayang musyrik. Pokoknya segala sesuatu yang kira-kira mendekatkanmu kepada Rasulullah SAW ikut didolek-dolek no perkara cek gak oleh. Ceritane ngene iku. Terus di Arab dhewe engko nek iki diterus-terusno meneh-meneh Mekah Madinah iso dikuasai oleh Israel dan Amerika. Sebab sekarang ini ada trio bebek global, siji Saudi, loro Israel, 3 Amerika itu kerjasama. Jadi harap Anda tahu bahwa Arab Saudi dan Islam itu tidak sama. Yang berkuasa di Arab Saudi sekarang bukanlah turunan Rasulullah SAW, tapi turunan orang-orang dari suku Yahudi. Sing turunan Kanjeng Nabi ku mek nyambut gawe angkat-angkat di Masjidil Haram kan di Masjid Nabawi ku tok. Ya. Dan mereka tidak pernah membolehkan selawat di seluruh negeri Arab kecuali di satu rumah tok ada di Mekah. Itu pun sekarang sudah mulai tidak disubsidi dan tidak jalan lagi. Kabeh kiai-kiai Indonesia mesti runu nek nang Mekah. Iki meneh ya silang. Meneh nek kendel gamek Baitul Maqdis sing dijupuk rek. Meneh Ka'bah iku diuyui itu kon ndukur. Diuyui maksudnya apa? Kon ro ya. Nek di Amerika di Washington itu tidak boleh ada gedung yang lebih tinggi dari apa rek? Dari WTC di New York. Wah kon nemen rodokan iki. Washington itu ibu kota Amerika tapi kota terbesarnya New York. Itu WTC di situ. Nek WTC Surabaya hidup kali kok ya. Ya, nek di Washington jenenge gedung putih White House. Dalam radius 5 km dari gedung putih tidak boleh ada gedung sing luwih dhuwur teko gedung putih. Mulane aku nek di Jogja iki aku selalu tersinggung bendino nek lewat kantor pos, sebab kantor pos iku biyen gedunge londo, saiki dadi BNI kantor pos dan pokoknya gedung-gedung apik-apik londo iku dukur ngadep ngalor terus ana Malioboro, mburine ana alun-alun karo keraton. Keratone saene, gedung londone saene, kadek ndek dibokongi. Keraton iku dibokongi ndek mburine silite londo iku man. Dadi aku anggere liwat kuno mangkel aku. Cuman sultane dhewe gak mangkel iso apa meneh aku katene. Mangkel ngijeni aku. Nek wong Jawa lah gak oleh dindas-das ya, nggih ta, Mbok? Oleh tagak kon bapakmu lungguh terus kon liwat utawa kon ngadeg ndek ngarepe oleh tagak ndek Jawa iki. Masih gak sekolah wis, gak usah TPQ, gak usah pesantren, oleh tagak ndek keluarga Jawa. Gak oleh bapak lungguh ndek kene terus kon bokongi bapakmu gak oleh. Itu adalah dasar martabat manusia ya. Ikra apa namanya, birrul walidain itu diterjemahkan ke Jawa seperti itu, menghormati wong tua gak oleh kok bokongi. Bahkan wong Jawa sesama manusia gak oleh ngendas-ndas sirut, gak oleh kon nyekel ndase kepethuk tanggamu terus Pak Lurah ya apa kabar lu kok cekel ndase langsung disodok kon ya. Kita mboten. Ini mulai batal ketika ada sepak bola liga-liga itu. Sebab nek bal-balan mari nyelentang terus diparani terus cekel ndase. Lah ngono lah. Karena itu budaya Eropa, budaya Arab masuk ke sini. Nah, kita sekarang mulai kehilangan ukuran harga diri kita sebagai bangsa Indonesia dan pemerintah juga sangat tidak menyadari hal itu. Maksud saya pemerintah menengah dan atas, nek nisor-nisor gak ada masalah. Mulanya aku meh bengi jejer karo Pak Lurah, karo Pak Danramil, Pak Kapolsek, Babinsa, Pak Camat gak ada masalah. Kalau di bawah ndak ada masalah. Sing masalah iku di tengah-tengah kalau di ndukur kono iku. Iku wis duduk wong Jawa, wis duduk wong Islam, wis rodok duduk menungso. Kadang-kadang bedes, kadang-kadang kerek, kadang-kadang wedhus. Kadang-kadang macan, nek pas kuasa dadi macan terus wedhus-wedhuse daftar cek iso oleh melok macan, nek wis melok macan dhek ya dadi macan, begitu di reshuffle dhek dadi wedhus meneh. Pokoknya jadi Indonesia ini nek gak penduduknya loro, nek gak macan wedhus, nek gak perampok
pengemis lah ngono. Nek dadi pengemis terus daftar cek iso oleh ngerampok lah ngono. Ku nek wis gak iso ngerampok, ngemis lah ngono. Pokoke diwolak-walik iku tok. Ya, cok muring-muring anjene ngono iku. Ya. Oke, saya kembalikan ke Rasulullah. Kan lho nek kon umroh saiki Ka'bah iku kiwa tengene apa rek? Ono hotel ukur ya. Dadi kon ngidoni Ka'bah iso. Masih gak kenek tapi lah statusnya apa ngidoni Pak. Nggih ta mboten? Nek perlu diuyui. Nek gak iso langsung ngetor ya diselang ya iso. Pak Lurah malah duwe ide ngeselang dari sampean iki katanya di kantor kelurahan ini ana selang gawe ngoyo kata ya. Kadang buntu jarene ya. Kalau saya jadi pengurus Masjidil Haram gak oleh 10 km gak oleh ana gedung sing ngendas-ndasi Ka'bah, sing nisori Ka'bah, mbokongi Ka'bah, nguyuhi Ka'bah, ngidoni Ka'bah. Tapi sekarang dengan gak sampai 200 meter wis ana gedung wukur. Dadi nek wong kafir tekan ndukur ngene. Gitu? Lah jangan gampang ya. Nah. Semua makam-makam pahlawan-pahlawan Islam sudah tidak ada, tinggal Raudhah saja, tinggal makamnya Rasulullah. Suatu hari kalau Mekah Madinah dikuasai oleh trio bebek tadi, Arab Saudi, Israel dan Amerika, suatu hari Raudhah bisa dibubarno. Nek wis Raudhah dibubarno, nek wis Ka'bah dikuasai mereka, berarti kita masuk ke perang dunia dan perang salib atau perang sabil kedua. Ngene ya. Makanya Indonesia saiki dadi sasaran mergo Indonesia iki gak iso diapa-apakno. Nggone ado areke mlunat-mlunat. Ketoke yo ngombe toak tapi nek selawatan yo gelem. Ya ta gak? Pokoknya di Jawa iki bingungno wong sak donya. Nek wong Madura iku sembahyang itu kewajiban saya kepada Allah. Kalau minum arak itu hobi saya. Pokoknya karo-karone oleh. Ah iku lak bingungno. Dadi nek didelok sehari-hari arek-arek iki kan diarani Islam ya gak tapek. Tapi nek bengi didelok lho oleh wiritan ya temenan. Lah ngono ya. Kendel uripe mergo bondone bismillah. Nggih ta mboten gak duwe dhuwit wani berangkat. Ya tak gak? Berangkat rabi wani bondone apa? Bismillah. Nang calon maratua kon maharmu apa? Bismillah, Pak. Nggih ta mboten? Nah, Indonesia ini paling sukar diapa-apakan dan sekarang sedang sangat gencar Anda dijadikan bangsa yang semakin dijauhkan dari Rasulullah SAW. Mulanya digawe pertengkaran antara Islam melawan Pancasila, 212 melawan non 212, dibikin bertengkar satu sama lain. Di desa-desa ono wong tahlilan dibubarno, sing di kutha ono ustad dibubarno, lah ngono. Kita bertengkar satu sama lain. Nah, saya mohon Pak Lurah, Pak Camat dan para sesepuh di desa-desa untuk menemukan cara, mencari cara bagaimana supaya kita tetap rukun, damai, silaturahminya tetap baik satu sama lain. Berbeda orang yang boleh, harus. Bayang nek wedok podo kabeh, ya apa lemu milih sing di bojomu? Kudu beda nggih ya? Bukan hanya boleh, harus beda. Ya apa carane gak podo? Wong saiki pelem karo peleme bentuke beda, salak karo salak iki bentuke beda. Nggih. Pari karo pari iki nek kok pondok-pondok sitok-sitok tetap berbeda. Jadi perbedaan itu karya Allah Subhanahu wa taala. Bukan karya manusia. Jadi pluralisme itu tidak benar. Yang benar pluralitas. Pluralitas artinya sesuatu itu beragam-ragam dalam kehidupan, dan dia bukan isme, dia bukan ideologi, dia adalah ciptaan Allah. Kalau isme itu ciptaan manusia, makanya bukan pluralisme, tapi pluralitas itu hukum alamnya Allah. Nek pluralisme gaenanmu lah, kon iso tanggawe nentokno anakmu lanang ta wedok ta wandu lah gak iso. Nggih ta mboten? Kan cek ro wandu. Cek ono wae kata-kata wandu. Tes enten nggih. Napa? Siban. Apa iku, Pak? Oh, banci, ya wis. Melambai ya, Pak. Ini ya,
Maka saya mengajak Anda semua untuk wis tandunya kate lapoe tetep po selawatan, tetep po koyok biasa nikit biyen-biyen. Wong ket biyen kan masalah kok. Tiba-tiba saiki dadi masalah, kita mboten. Gelut, weweh gelut, kita mboten. Sembayang dipel. Kita mboten. Kok saiki iki sembarang salah. Biyen Wali Songo iku bendina nambahi jumlah wong Islam. Kiai-kiai ustad-ustad saiki iki bendina ngurangi wong Islam. Wis Islam jadi kafir-kafirno saiki iki. Biyen wong kafir ya apa carane ditemono Islame kita mboten. Ana ta wong kafir 100%? Gak ono. Kabeh wong mesti berbuat baik, masya 1% 2%. Masya kon ngerampok di Surabaya, mulai rene nang bojomu, kon apik karo bojomu. Ketika kon apik karo bojomu berarti itu adalah perilaku Islam, betul ndak? Masya mang nyopet. Jadi gak ono wong kok kafir 100% gak ono. Kafir akidahnya bisa, tapi kalau kafir kulturnya tidak bisa. Wong kon tetap adus. Selama kon adus berarti kon je an-nadzafatu minal iman, berarti kon je memenuhi Islam. Selama kon je cewek berarti masih an-nadzafatu, berarti masih menjaga kesehatan, berarti masih merawat hadiahnya Allah yang berupa badan dan jiwa, gitu kan? Jadi tidak bisa kafir 100%, gitu loh. Wong kon cek gelem delok nganggo mripatmu, padahal kan Gusti Allah sing gawe mripat, kok kon gelem delok nganggo mripatmu, berarti kon cek gurung kafir nek pas delok. Kafire paling nek pas nyolong niku ya, pas ngutil, pas selingkuh niku nggih, pas napa melih nabrak tiang listrik kan niku. Nggih. Ngono ya Rek ya. Ah, jadi tak jaluk Pak Lurah, pokoknya langgar-langgar Karang Taruna, Tarmir masjid, remaja masjid terus diaktifkan. Terus perilaku-perilaku yang mendekatkan kita semua kepada Allah dan Rasulullah ojo leren. Bah wong ngomong apa? Pokoknya ojo leren. Itu yang membuat kita tidak akan bisa dihancurkan oleh siapapun saja di dalam situasi global sekarang ini. Ngono ya Rek ya. Mulane engko selawatane sing akeh ya Rek ya. Ngono ya. Oke. Jok kuatir nek nganggo selawatan berarti malaikate akeh sing teko mbelani awakmu kabeh. Wong kon gak rabi-rabi begitu sering selawatan teko-teko dhewe wedokane. Nek wedokan gak teko ya wedhus-wedhus bedes-bedes. Seneng aku ndelok arek-arek iki. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Nah, nomor loro sebelum kita masuk ke tema ya, nomor loro apa sebabnya aku ngejak sampean selawat nariyah pertama, mergo selawat kita coba ngeling-ngeling riwayat selawat. Prinsipnya sing ngerti tau apa sebabnya selawatan, sebab awakmu dhewe iku nek dep-depan karo Gusti Allah kira-kira digawe tagak. Dapurku karo dapurmu iki lho. Apa sing diandalno awake dhewe nang Gusti Allah gak cocok kan? Pak Camat gagah pemain volleyball tapi ya rada asam urat. Artinya kita semua itu gak punya tingkat kesolehan untuk bisa diandalkan di hadapan Allah. Sopoe sandunya gak ono sing iso diandalkan. Aku takon sopo? Gak ono. Yang bisa diandalkan di hadapan Allah hanya satu, yaitu kekasihnya sendiri, Rasulullah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mulane awake dhewe ayo gandolan klambine Kanjeng Nabi. Mulane kene melok rombongan Kanjeng Nabi. Carane melok ya apa? Yes pokoknya eling dengan hati senang wis cukup yoan. Syukur ditambahi meneng-meneng di njero ati Allahumma sholli wa sallim ala Muhammad. Ngono ya Rek ya. Kon tengah-tengah dodolan, tengah-tengah macul, tengah-tengah di pabrik gula nyambut gawe apa, tetap hatimu selawatan. Untuk memelihara cinta kita bertiga, Allah, Rasulullah dan kita semua. Gitu ya. Nah, selawat nariyah ini kan selawat yang sudah diciptakan ketika Rasulullah masih ada, yang menciptakan orang Afrika Utara yang saking cintanya kepada Kanjeng Nabi terus dia nyebrang sampai ke Medina pada waktu itu. Aku jenenge selawat nariyah Syekh An-Nariyah, judulnya jane iku jenenge sing aran Syekh An-Nariyah At-Tunisi, mergo teko Tunisia. Ini ya. Dibaca di depan malamnya sebelum ketemu Rasulullah, dia membaca 4444 kali
Terus dengan bekal papat kali selawat nariyah itu, dia minta kepada Rasulullah, bolehkah saya minta supaya saya menjadi bagian dari kloter pertama orang yang masuk surga. Terus Kanjeng Nabi nanda tangani oke, verifikasi. Tadi kan saya nek kepengin mlebu swarga maca selawat nariyah ping 4.444 tak jamin gak tutuk kan. Engko oleh 200 wis bingung iki mang 200 juta telu ya wah ngono iki bingung baleni meneh akhire gak tutuk-tutuk sebab gak apa-apa. Insyaallah angger awakmu atine ikhlas gak cocok mlebu neraka. Gitu mboten. Angger kadang-kadang jero tok sembayang gak tapek khusyuk tapi kepingin khusyuk wis cukup. Tapi kok gak khusyuk ya kepingin khusyuk. Sampai Allahu Akbar gak dadi-dadi. Allah gak sido. Allah. Bolak balik kecil situ sampai Allah wah kena ini sering limpang. Jadi keinginan khusyuk adalah sebuah awal dari kekhusyukan kan gitu kan. Khusyuk itu apa? Khusyuk itu 100% hatimu nang Gusti Allah, bahwa 100% hatimu nggarakno pikiranmu eling macam-macam gak ono masalah. Karena tidak ada apapun yang bukan bagian dari Allah. Wit-witan termasuk ciptaan Allah. Jadi nek awakmu khusyuk nang Allah eling wit-witan api ta elek? Apik kan masalah. Kejaba nek sing kok eling-eling arek wedok iku mang sangune wakeh. Liwat ning karepe toko masyaallah aku mek kebenduk poco ya aku. Gara-gara ndelok subhanallah iku mang. Anak iku siji meneh rek ngono ya. Oke. Terus aku takon meneh, sing selawat sing sampean kenal apa ae? Iki digawe wacana Pak. Cek arek-arek nek selawatan duwe bahan-bahan akeh. Sing Anda kenal apa ae? Ayo sino bareng. Selawat Badar. Apa Mas? Selawat ya Yamania. Ya apa itu? Soalnya kita banyak mentransfer selawat dari para imigran dari Hadramaut Yaman ke sini. Dari mereka lah kita antara lain belajar selawat, termasuk Simtuduror, termasuk janji Tibil Kulub, itu bagian dari Burdah ya. Burdah, jadi Burdah itu dari Alexandria. Sak buku itu Alexandria itu Iskandaria, Mesir, ide Israel. Aku harganya alhamdulillah wis rono wis selawatan di Masjid Iskandaria, masjidnya Syekh Imam Busiri yang menciptakan Burdah itu. Dan Mas Islamianto itu didekep oleh syekhnya waktu itu. Aku rodok kuatir iki kena dijanul LGBT yang lan dekepin nemen arene ya para arek. Tapi kita selawatan alhamdulillah di Masjid Imam Busiri. Di asal usulnya Burdah itu ya Mas Islami, tolong Mas Islami ya. Contohnya Burdah apa ya? Akeh toh? Ya Rabbi bil Mustafa. Ya Rabbi bil Mustafa iku Burdah ya. Maulaya sholli wa sallim terus ya. Wal habibullah dan seterusnya ya. Itu Burdah, bagian dari Burdah. Banyak yang lain. Terus ada lagi riba, ada lagi berjanji sing sangat populer di Jawa Timur. Salatun ngene ya. Sing arek Izhari iki lho nyenengno aku suwe kangen karo Izhari kira. Nek wis ngono iki wis Kanjeng Nabi arek-arek ngono iku piye kok teko kono iku arek-arek mesti nek gak Mojokerto Jombang arek-arek kan ngono ya. Kula suwen nang Isari iku seneng. Nek wis terwebangan wis ngwepuk mbok ndane bojone yang macam-macam diterbang tahu kapok kan ya terbang hati dikaplok kan. Oke, jadi nek salat Badar gaenane sapa rek? Salat Badar tidak dikenal di Mesir, apalagi di Arab Saudi, tidak dikenal di Yordania, tidak dikenal di Syria, tidak dikenal di Libya, tidak kenal di negara Islam manapun kecuali Indonesia. Itu pun Indonesia bagian Jawa Timur. Jadi salawat Badar itu ciptaan atau ilham Allah kepada Kiai Haji Ali Mansur Banyuwangi tahun 62
dirawuhi Kanjeng Nabi dalam mimpinya diwurui sholawat badar niku, terus lapor kepada kiai-kiai sepuh, kemudian kita jadikan sholawat kita bersama-sama sholawat badar. Jarine Gus Dur sholawat badar itu sholawat gawe perang, jane yoga ya biyen badar iku anjene nggone perang. Aku wis tau rono rek, aku wis tau nang nggone gelute, kok gelut apa, tempure pasukan badar. Aku runu dilarang karo polisi karena tidak boleh masuk, aku mlebu. Polisi Arab muring-muring, wes aku terus mundur minggir meneh, kunulak terus mlebu ruangan, runu meneh, konangan meneh, balik meneh, kuno mlebu meneh, runu meneh, sing ketiga wis rasa-rasen wis babak musuh wong Indonesia iki digusur karo Satpol PP meneh ya runu meneh, kita mboten nggih. Wes kok ide-ide kaya ngopo tangi meneh wong Indonesia kita mboten. Wes to. Dadi TKI nang Singapura nang Malaysia gelap diusir rene saulan balik meneh. Diusir meneh balik meneh Indonesia. Gitu sembarang wong Madura iku iwak golek iwak sampai perairan Malaysia. Ditangkap karo polisi Malaysia. Loh, Bapak tak boleh kesini, Bapak orang Indonesia, gitu. Terus hari sing Madura, loh saya tidak ke Malaysia saya. Ini ikan mujair dari Madura lari ke sini Pak. Saya kejar. Wong Indonesia kok diakali. Jarno sik, tapi suwe-suwe diakali dhewe sing ngakali.